Iya. Bos geger ben metu sik. Umar lepating netraku Atyo kencana ki nadar dasare kanggo agama pindha cangkir gading kuning wong ayu sigarane rasa kang sejati tanpa murun sak telenging kalbu sanubari Jegul sik, aku jilih sik ya. heeh Jilih sik. Nanti kene iki juragan pirang-pirang Iya. juragan prabot iki budaya ya juragan Iya, siap. heeh ono Iki ben metu sik nek gak jegul jare gak iso metu. heeh Mas Supri sing duwe mie Titip, Dek. Ya apa Allah. ya Alah, Mbok. oh iya ya Ayo bose. Nek gak jegul ora iso metu jare. Ayo bosku, 5 tahun loh. Jangkir gading kuning Bosku matur sembah nuwun nggih, Bos Geger, berkah sapal. Sampun. Mas Gino, Nggih siap, Bos. maju 2 langkah. Siap. Nah ini Mas Supri,
Sing ngersake lagu niki. Juragane mie ayam. Matur sembah nuwun Mas Agung. Siap Mbak Supri. Berserta keluarga besarnya nggih. Mbak Supri. Nah, sing ngersake iki kuwi. Nano. Yuk. Nano. Bogel. Dalam. Diam dulu. Nano. Diam dulu. Saumrae wong amun tansah ton endah iku genepe wong nggih matur sembah nuwun. Nggih. Buta cilik, buta tuwek. Udah amat. Lanjut. Caping gunung. Astagfirullah. Ku senang. Enak-enak. MBG Mas Bogel. MBG Mas Bogel. Ganteng. MBG Mas Bogel. Goblok. Buah apa yang paling kecil? Buah leci. Waleci. Apa? MBG. Mas Bogel jos. Gak ada Mas, gak ada. Ganteng. Gaspol danga, di gaspol danga, manuk museum tembak, poin kurang ke oya. Gaspol danga, gendang bidang gaganga. Apa Mas? Gaspol danga. Mana bisa ditembak? Enak. Weh. Sampai gunung. Kaitan apa garangan elit kok. Jelas ada. Ayo. Monggo Mbak Narto, asik. Ayo yo. Bolo teman Indonesia Mas Bambang. Sugeng rawuh Mas Arwiono. Mas Gondrong Depok. Mas Gepeng Bogor. Zaman perjuangan kelingan anak Iki lagune sapa? Pak Narto. biyen tak openi Mbak Narto. Mbak Narto. ning saiki ana andi Sundukmu lho keri kabeh kok ngene iki. Tek iso kaya ngono lho. Penyanyi kok Mas. sunduke keri kok ngene. Kuwi Boten marai pareng- ra manis. Boten pareng ngono lho, Mas. Nek ra tak rawati ora dipek hengki mah. Oh, iki dianu sik di rumah sik sayangku. Terima kasih hadiahnya ya. Ditebak. Kone tasmu lho. Wek sapa mbok colong? Iya iya.
Wong kok senengane. Iki nggonmu ya, Ni? Kae lho. CEO. Bablas kane sapa, Mas? Ya. Klangenane bapak kuwi. Iya. Pripun? Cepetan. Ha nggih, oke. Nano. Bisa nyawa nang desa dadi raja ini ora ilang gone padha lara-lara. Spesial Bapak Sunarto saking Pondok Kopi. Mati sing duwe pamulang sesak lebu sedeng Pak Lelani ngonmu pamit lunga omong welengku jangan disembrono luar negeri putus sing hati-hati anak bucu di sawang tonggo emok nyawang aku wis temo nampa ra kelingan janjimu semono omah gede iki wis arep rubuh nanging aku Sugeng Rawuh Mas Ros saya keterakane kowe mulai lunga bayi oleh-oleh aduh aku tak salah masak ya. Sugeng dalu kula nuwun, Pak. Madepe ngendi iki? Prono Dik Nangis sajroning atiku nalika sliramu tinggalanku apa sliramu ra rasa aku kudu sambat karo mangga bola-bola cekek Maria Indonesia Suwun dinten bola joget sekapan anggonmu bali tak aten kaya doe uti bola cekek Indonesia
komando. Satu komando. Yes. Boten sare repot. Iya. Ah, kene iki malah penak. Nah, kene malah penak. Juragane bakso. Mas Reza. Mas Wakil. Juragane tempati. Matur nuwun. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu tinggal aku. Apa sliramu ora krasa? Sambat karo sapa? Masuk Dek, Pak. Nono Widonono. Banter ke Mas No. Mau katon sliramu wae. Tanda-tanda ngetone duit iki dibanterke sone. Mau dialonke kok. Yen jenengan nyanyi yo gremeng. Oke, baik. Aja galak-galak. Aduh Dek, aku sing lupa. Ora apik Mas jenengan Mas. Sing ngendang. Oh, aduh sayangku. Ya Allah. Aja lali pawelingku. Jenengan kok ya jenengan iki. Aja lali pawelingku. Asik. Uga mana. Hop Mas, hop. Hop. Bodo amat kancane 100 mung 50 kok. Spesial kagem Mbah Teguh utawi Mbah Kancil. Seragen bergoyang. Ana prawan ayu mripat bunder karo plera tak takoni mesem guyu bareng kenal jenenge Palupi ana
mripat bundar karo plera-plera tak takoni mesem boyo bareng kena jenenge Epani aku banjur ngalamun sok kapan bisa karo kowe rasa atiku nelongso kaya ngene rasane wong tresno aku banjur ngalamun sok kapan bisa karo kowe rasa atiku nelongso kaya ngene rasane wong tresno ana rawan ayu mripat bundar karo plera-plera tak takoni mesem boyo bareng kenal jenenge Palupi ana sinden ayu mripat bundar karo plera-plera tak takoni mesem boyo bareng kenal jenenge Epani aku banjur ngalamun sok kapan bisa karo kowe rasa atiku nelongso kaya kene rasane wong tresno aku banjur ngalamun sok kapan bisa karo kowe rasa atiku nelongso kaya kene rasane wong tresno matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada